Wala bos. Tak rewang-rewangi berasa di isor kene. Lho, bolongannya sakmono gedene, Bos. Isine astaga. Astaga. Aduh, gak sesuai ekspektasi. Isine gedene sak rokok. Apa iki? Sak rokok lah wis, engko malih sponsor. Kayak ya lubange lho, jangkrik. Isine sakmene, Bos. Aduh, yes. Ya apa maneh, Bos. Gak apa-apa wis ya. Aduh, susah, Bos. Golek sawang ini susah golek gede, Bos. Nemune sakmene iki. Gak apa wis ya, lanjut ae. Tak lanjut golek meneh, Bos. Aduh, wis gowo gak ya? Sakmene sak rokok, Bos. Tak rilis ya, Bos. Oke, wis engko lanjut nih, Bos. Angkrik sakmene rek. Oke, lanjut. Mantap.